Ayam Golek si ada di sini. Mari-mari kita menjaga benda-benda bernilai sejarah. Ayo-ayo, ayo menjaga agar tidak dirusak dan hilang. Sini ono petilasan kraton, petilasan masjid, sumur gumuling, setupa, arca, lan isih akeh liyane. Kabeh mau mujudake kejayaane kerajaan Mataram. Yo mulakno iku padha dolan ning museum. Iku mujudake katresnane karo sejarah lan budaya supaya ora ilang sejarah lan budaya iki. Koleksi ada di sini. Mari-mari kita menjaga benda-benda bernilai sejarah. Ayo-ayo, ayo menjaga agar tidak dirusak dan hilang.